Selamat pagi anak-anak kelas 1B SDK Yosudarso Blitar. Pagi ini waktunya pelajaran bahasa Jawa ya. Nanti kalian akan Bu Prami ajak untuk mengerjakan latihan bahasa Jawa. Sugeng enjing, putra-putra, bocah-bocah, murid-murid SDK Yosudarso Blitar. Saiki ketemu maneh karo Bu Prami. Saiki awake dhewe arep sinau basa Jawa. Ya, engko awake dhewe latihan ngisi, nyentang, ngilang karo ngisi pelajaran basa Jawa. Sing neng halaman 11 karo 12 ya. Engko dibuka bukune. Kaca 11 karo 12 karo 13 ya. Engko diajari Bu Prami carane nggarap piye. Ngono ya bocah-bocah, ayo saiki disimak. Bocah-bocah kelas 1 SDK Yosudarso. Ayo saiki dibuka bukune kaca 11. Halaman 11 ya itu. Ayo saiki latihan basa Jawa. Gladen padinan. Belajar nggarap kanthi ngeping utawa milih jawaban sing bener. Mengerjakan dengan memilih jawaban yang benar ya. Ayo saiki diwaca bareng-bareng. Romawi 1. Pingen ditkei tandha pengen iki aksara A K S A R ara aksara A B utawa C sak ngarepe jawaban sing bener ya. Nomor 1 iki gambar apa bocah-bocah? Gambar irung ya. Nah, saiki ayo digoleki jawabane sing bener neng aksara A, B, lan C iki. Iki titik-titik. Nah, kira-kira apa bocah-bocah iki? Irung. Irung di sing tulisane irung. M A M A T A T A moto. I R uru eng irung. C T A T A tang A N tangan. Kira-kira dijawabane sing irung. Iya iki ya sing B. Sing B diweki tanda ping utawa tanda silang. Saiki nomor 2. Nomor 2 gambar apa iki bocah-bocah? Sing dituduhne iki apa? Kira-kira gambar apa iki perangane awak ya? Iki mau ya perangane awak. Iki titik-titik. Nah kira-kira apa? A E U N T U tu untu. B L A la M lam B I B lambe. C K U P I P kuping ya. Apa kira-kira iki sing ketok gedhi iki ya untu. Ini sing untu. Ayo diping sing untu. Saiki nomor 3. Nah, ini gambar apa kira-kira? Gambar tangan ya. Ayo digarap. I K iki titik-titik iki A T A T tangan. B S I C K iki L sikil. C S I C R A R H sirah. Kira-kira di sing tulisan tangan. Sing tulisan tangan huruf apa? Aksara apa? Aksara A. Diping sing A ya. Terus nomor 4. Nomor 4. Nah iki kira-kira gambar apa? Sampeyan duwe enggak ngene iki? Ning awake sampeyan. Gambar kuping. Ayo A I K iki ya. Iki gambar apa kira-kira? Ayo diwaca dhisik. A U N T U untu. B
KUku PIP kuping, C RA M PIB lambe. Iki kira gambar apa? Gambar kuping wis tulisane kuping. Iki sing B, ayo diping sing B ya. Saiki diwalik, saiki kaca. Nah, saiki kaca. Golek ngisor. Sepira iki? Kaca rolas halaman 12. Ayo digarap bareng. Ya nomor 5. Iki gambar apa? Gambar bocah lagi nyapa karo wong tuane. Sedang apa dengan orang tuanya anak ini? Nah, ayo diwaca. Lina, Lina titik. Lina lagi nyapa iku? Lina lagi SASA LAMAN salaman B SIC KAK TATN sikatan C BUBU DH AL dal budaya ya. Lagi nyapa iku coba? Lagi salaman. Ayo dipilih salaman sing tumune salaman sing di sing ayo diping saiki nomor 6. Nomor 6. Nah, iki noto aksara nyusun huruf. Ya. KISTU. Ya, lek iki sing hurufe murat-marit sik kliru. Ayo saiki ditata aksara AKSA sa RA aksara. Tapi lek ning basa Jawa ini aksara iki YEN yen disusun DID SUSUN susun. Dadi ada DID. Dadi PIP RA perang AN ngan perangan AWAK awak titik. Nah, dadi apa? ILALA ilat B SI SIKIL sikil C SIC KUku T sikut. Nah, kira-kira huruf iki mang sing cocok sing ndi kira-kira enek apa ae? KISTU. Nah, apa nang kene sing bener hurufe sikut jumlahe barang kudu padha huruf sing dipeng sing iki sikut. Ngono ya. Nah, saiki piye? Sampeyan belajar dhewe ya. Sing nomor 7, 8 karo 9, 10. Belajar maca ya bocah-bocah. Piye carane maca? Carane maca ya hurufe digabung karo diunekne. Gak iso meneng wae ya kudu karo muni. Tutuke dingge muni. Lek karo meneng ae dibaten tok kadang-kadang kok suwe isone ya karo muni. Saiki nomor 7 ya pisan kas. Ku nomor 8, 9, 10 sampeyan sing garap. Nomor 7. UKLTI. Iki sik salah iki. Iki urung tata hurufe aksarane. Ayo saiki aksara iki padha karo mau YEN yen DID SUSUN disusun dadi diada DID perangane awak titik. Nah, kira-kira apa? A KUku LIT kulit. B SIC KUku T sikut. C LLNG teng leng tambahi EN lengen ya lengen. Kira-kira hurufnya jumlahe piro? 1 2 3 4 5. Ya cara goleki huruf sing 5 sing ndi sing padha karo iki. Ndi kira-kira ya iki ya sikut. Nah, wis ini sing nomor 8. 8 iki 9 10 sampeyan sing garap dhewe ya belajar. Nah, saiki belajar Romawi loro. Garap Romawi loro. Romawi loro. Ya, diwaca bareng ya perintahe piye?
ise ise, ana ise nono, ce ce tambah ki cek ya macane cek i eng en ku macane eng ngisor iki m g ingi sor ngisor ika iki nganggo a n g ngang g ugu nganggo w awa wang s usu l ala n wang sulan k a k kang ma m ama t u t h u tu tambahi katuk matuk kang matuk isenono cecek ing ngisor iki nganggo wangsulan kang matuk. Nomor 1 ya R M A T U B. Aksara iki tatanen dadi tembung pirangane awak ditata kaya mau ya. Nah, kira-kira dadi tembung apa iki? Iki engko bocah-bocah. Ayo, sapa sing ngerti? Piye sapa sing wis temu? Iki meng R M A T U B. Kira-kira dadi pirangane awak apa? Ayo njajal digoleki ning walike. Pirangane awak nek wingi. Nah, kira sing hurufe jumlahe padha karo sing padha hurufe sing ndi ya? Iki ning kene enek apa? Rambut ya. Nah, padha ta mau hurufe R A M B U T rambut. Ayo ditulis dadi apa iki? Ditata aksarane rambut. Ayo ditulis rambut. R A M B U T rambut. Pirangane awak rambut ya. Saiki nomor 2. Nah, iki padha ditata hurufe N T A N G A orane artine. Ayo saiki didadekne apa? A K ak S A sa R A ra aksara I K iki ta T A ta tata N E N nen tatanen D ada D didadi T E T M tem B U bu embung tembung P apa R A ra perang A N perangan awak. Ayo kira-kira dadi apa ya iki? Digoleki ning kene sing hurufe padha karo jumlahe padha ning walike. Nah, iki ning kene enek apa pirangane awak iki? Tang A N tangan. Nah, ditulis tangan. Ya, ngono ya. Nomor 1 sampai nomor 2. Bu Prami wis menehi contoh. Saiki nomor 3. Ya, nomor 3. Kuwi apa hurufe? A R S I. Diwaca enek harsi tapi enggak enek artine. Ayo aksara I K iki tatanem di ada D didadi T itu M tem B U eng tembung perangan A W A waka awak. Apa tadi apa kira-kira? Ayo penak iki dadi sirah. Ayo ditulis sirah S I R A H sirah ya. Ya wis yo saiki engko nomor 4 sampean belajar dhewe nulis dhewe. Nomor 5 nomor 6 digarap dhewe. Saiki nomor 7 diwarai Bu Prami dhisik ya. Iki nomor 7
MLA mela, KUku melaku, DHED WEWD W, SASA PSAP TATA Sabta Sabto ya iki jenenge buwong Sabto. Tembung TEM tembe ubu tembung iki ayo disusun dadi ukara sing bener. Iki kan urung bener to bocah-bocah, ini belum betul. Ayo disusun menjadi kalimat yang betul. Dadi ukara sing bener. Kira-kira piye? Melaku dhewe Sabto ki sik kleru. Sing bener Sabto melaku dhewe. Ayo ditulis yo, disusun yo. Terus ning kene. SA P Sap TO TA Sabto melaku MA mela KUku melaku D HE WE melaku W. Nah, terus nomor 8 ini ya carane nggarap. Saiki nomor 8. NU nu N ini kanuni KE M kem B aba kembang N anak N nan D udu R dur nandur nuni kembang nandur. Iki cek kleru ya mosok nuni kembang nandur. Kudu dadi ukara sing bener, dadi tembung sing bener. Yaiku tembung iki ayo ayo di susu n disusun ada dadi ukara sing bener. Nah, kira-kira piye ayo dipikir ben apik ben kenek dirungokne ben dadi tembung sing bener. Kira-kira piye? Nuni kembang nandur apa nuni nandur kembang? Nah, sing bener nuni nandur kembang ya. Ditulis nuni iki nurun iki ya. Lek urung iso diturun. Nuni nandur ki nandur nan. N anak N D U R nandur. Kembang ya. KE M kem. B aba N kembang. Ayo diwaca nuni nandur kembang ya. Ngono ya bocah-bocah kelas 1 carane nggarap. Nah, saiki sing nomor 9, 10 sampeyan garap dhewe. 9, 10 dikerjakan sendiri ya. Ya, semangat. Harus bisa, harus mau ya. Tidak boleh malas supaya jadi pintar, supaya tetap punya semangat belajar ya sayang ya. Ya begitu ya anak-anak, dikerjakan tidak banyak toh. Ini tadi sudah diberi contoh sama Bu Prami, yang ini juga, terus yang ini juga sudah diberi contoh. Wis diparingi contoh karo Bu Prami, saiki digarap dhewe, kudu iso nulis dhewe, kudu iso mikir dhewe ya, kudu gelem latihan nulis ben iso nulis karo maca ya. Ngono ya, ayo digarap. Nah, wis disimak to sing diajarne Bu Prami. Saiki lek wis mari biasane piye? Biasane sing sampean garap difoto terus dikirim nang Bu Prami ya. Engko bijine lek wis ulangan 1 mari kabeh dikumpulne ngene Bunda Linda, terus dibiji karo Bu Prami, diparingi nilai, diberi nilai ya. Anak-anak, bocah-bocah piye sampean saiki? Sehat to? Semangat yo sinau karo seneng atine ya. Masih durung bisa ketemu, urung iso ketemu, panggah kudu semangat sinau, belajar nulis karo maca ya, sing diulangne Bunda Linda karo bunda-bunda liyane, karo Bapak
bapak liyane ya, pelajaran liyane. Sing semangat yo, ayo saiki mulai digarap. Jelali ditumpuk, dikumpul ya, dipoto. Sugeng enjing. Dadah.